Sugeng siang, sugeng pepanggihan kalian kula Maisaroh saking PBDA 2017. Tradisi minangka salah satunggaling unsur budaya ingkang wonten ing salah satunggaling daerah. Kangge nglestantunaken tradisi kala wau, wonten ing dusun Kemloko, Srimartani Piwon Bantul tansah ngadani tradisi pitung dinan. Tradisi pitung dinan minangka salah satunggaling tradisi ingkang dipun ginakaken kangge nylameti tiyang ingkang sampun seda manawi sampun pitung dinten. Wondene makna saking tradisi pitung dinten kajawi saking kangge ngurmati tiyang ingkang sampun seda saha roh para leluhur, ugi saged minangka sarana kangge gotong royong, sedekah saha kempal kaliyan sanak sadulur. Lajeng ubo rampe ingkang dipun ginakaken kangge tradisi pitung dinan menika inggih satunggal sekol wudhu utawi sekol gurih saha sayur. Menika minangka lambang kangge jamu roh para leluhur ingkang ayam ingkang saderengipun dipunjual kangge wudhu menika nglambangaken pasrah dhateng ingkang Maha Kawasa. Lajeng wonten tukon pasar menika kangge ngurmati dinten 7 Pekenan Gangsan utawi dinten saha pasaran kanthi sadaya pengajap lelakon saha lampah roh ingkang sampun seda menapa dene ingkang tasih gesang menika slamet boten wonten alangan satunggal menapa. Lajeng pisang minangka lambang sesembahan dhateng ingkang Maha Kawasa. Ketan utawi lemper ingkang asifat pliket menika saged dipun wastani raket ingkang nglambangaken salah satunggaling kahanan utawi ancas ingkang boten luntur utawi layu. Lajeng wajib nglambangaken minangka niat utawi matur nuwun dhateng ingkang sampun mujubaken. Lajeng wonten tumpeng alit minangka lambang cita-cita utawi ancas ingkang mulya kadosta gunung ingkang asifat ageng. Kajawi saking menika tiyang Jawi ugi pitados bilih Gusti menika papanipun wonten ing nginggil. Lajeng wonten apem minangka lambang payung utawi tameng saha dipunmaksud supados lelampahan roh ingkang sampun seda menapa dene ingkang taksih gesang tansah saged ngadepi rintangan saha gangguan awit saking berkat saking Gusti ingkang Maha Kawasa. Cekap matur nuwun.